kok malah ndengok iki apa to, Mir? Kok malah ndengok iki ngopo, Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu-wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le. Bantu pripun? Bantu ndaramu men entuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh iki to. Bayar sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam, Pak, nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembatan ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to, Pak iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sikik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Piye Budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone Budidaya. Waduh cilaka iki truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk. Tumbak modar iki. Ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Ngwaton iso ora. Wis gong distokke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir mlayu wae sing banter. Jujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep ya telale. Telale. Wah iya, Dik. Ah iya. Gareng ngendi gareng? Mburi dhewe iki apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sanggo ngerok jenggot lho, Tre. Apa? Sing sanggo ngerok jenggot silet. Kuwi. Oh, mulane ambune teng-tengan ora. Ora ora kuat le ambegan iromu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, wis klepret kaya ngene kok pasake ra. Saya mangkat aja jogoke ana omongan. Ayo mangkat jogong yo. Ayo gong, sik. Ngandel ora. Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlaku kok nganti krung.